Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang anak-anak kelas kawan, ingkang Pak Guru tresnani, Pak Guru bangga agung. Ing enjang menika kita sedaya badhe sinau bahasa Jawa. Basa Jawa babagan geguritan. Nah, anak-anak kelas kawan ingkang kula tresnani, sinten ingkang sampun mangertos tentang geguritan? Nah, geguritan itu apa? Geguritan dalam bahasa Indonesia itu disebut dengan puisi modern utawa basa Jawa gagrag anyar. Napa niku gagrag anyar utawa geguritan? Inggih menika salah sijining jenis karangan sastra Jawa sing dikarang kanthi manenake rasa kaendahan. Lah, napa geguritan kok disebut gagrag anyar utawa puisi modern? Sebab geguritan iku bentuk wujudé bebas. Sing diarani bebas iku ora kaiket anane paugeran utawa wewaton. Dalam bahasa Indonesia, aturan tidak terikat oleh aturan. Nah, aturan bagaimana? Aturan sing kepeni ora kaiket karo cacahe padha utawa bae. Ora kaiket karo gotra utawa larik utawa baris. Nah, terus nganggo tembung sing endah, pantes lan mentes. Apa iku endah? Endah itu apik, bagus. Lan mentes, mentes itu enak diwaca, enak dirungokake. Lan mentes iku duweni arti utawa makna. Mempunyai makna. Nah, Pak Guru gadah geguritan irah-irah ajening urip. Nah, mirengake Pak Guru badhe maos geguritan irah-irah ajening urip. Nggih. Wayah surup Bagas koro angsuk lampu-lampu kodon murup iku sasmito supaya kita sumurup sumurup marang lakuning urip soko esuk tekanin sore sore mapak surup muter sesat kawruhana pinangka piwulang kita kudu tansah obah obah kanthi gumregah kanthi mangkono urip iku duwe aji iku kekuatan ira-irahane aji. Guru wangsuli melik dimirengke anti dadakake wayah suruh bagas koro katon asli lampu-lampu padang iku sasmito supaya kita sumuruh sumuruh marang lakuning urip sore mapak surup muter seser kawruhana pinangka pawulang kita kudu tansah obah obah kanthi gumregah kanthi mangkono urip iku duwe aji. Iku geguritan, contoh geguritan. Nah,
piye carane maca geguritan itu kudu ngakake babagan nggih menika ekspresi. Ekspresi iku apa? Ekspresi iku wajah, praupan. Nek seneng ya kudu guyu. Kudu mesem. Nek susah kudu susah ngetoki ucapane iku susah. Nggih. Wayah suruh. Bagas koro angsung. Ekspresi wajah itu. Yeah. Terus si nomor loro, iku kinestik, obah musik awak. Contohnya, wayah suruh, bagas koro katon angslup. Nah, iku sing disebut kinestik. Artikulasi, nomor tiga, artikulasi. Pangucapan kudu bener lan jelas. Contone wayah suruk sumuruk bagas koro angsuk lampu-lampu podo muruk. Nah, jelas. Jelas. Sing terakhir wirama atau intonasi. Wayah sungguh bagas koro angsuk. Wayah sungguh bagas koro angsuk. Tapi kudu ditoto intonasi. Banter lirihe swara, dawa cendake swara, cepet kalem swara kudu trep. Nah, apa wae sing kudu digatekake nalika gawe utawa nulis geguritan? Anak-anak, sampun mangertos dereng? Nah, ngertos nggih menika. Ingkang nomor setunggal tema lanjut. Yen arep gawe geguritan, kudu ngerti temane arep jipuk temane apa? Kesehatan, lingkungan, pendidikan, ya, utawa liyo-liyo. Kudu ditentok mriyo. Apa ta tema sing arep gawe? Nah, yen pun menentokake tema banjur iku judul diwenehi judul. Nah, nomor kali nggih menika imajinasi utawa panangan angen. Jangan berimajinasi. Ikan nomor tiga, diksi utawa pamilihan tembang atau kata. Harus memilih, kudu milih kata-kata sing apik. Ora angger tulis. Nggih. Sing nomor sekawan, majas utawa gaya bahasa. Sama podo karo basa Indonesia sing dienggo yaitu majas personifikasi. Apa iku majas personifikasi? Yaitu majas ngumpamake, mengibaratkan benda mati, barang mati, ya, dadi urip, iso urip. Contone apa? Ados wae geguritan bagas koro angsuk. Bagas koro iku apa? Srengenge matahari. Matahari iku benda mati iso angsuk. Nah, seakan-akan dalam bahasa Indonesia diterangkan seakan-akan matahari itu bergerak. Oke.
matahari ku iso gerak angslup. Nah lanjut deh, yang pengen moco, yang pengen moco kegiatan, kudu mangerteni kegiatan kus, isi kegiatan, kudu ngerteni si isi kegiatan iku. Nah, wow, teng geguritan ajine urip. Contone wow, surup utawa sumurup. Iku artinya apa? Ya, wayah sore. Bagaskara iku artinya serangene. Angslep iku mlebu ing cakrawala utawa mlebune. Murup metu gemine utawa cahaya sinari. Sasmito iku pertondo, sumurup iku weruh, mapak itu metuk. Piwulang itu iku pitutur utawa pengajaran. Gumregah jejere tangi. Aji itu ono regane utawa dihormati. Geguritan itu ono strukturi, struktur geguritan itu ono loro. Gini kok nomor setunggal fisik, nomor kali batin. Apa wae sing kalebu struktur fisik, apa wae sing kalebu struktur batin. Struktur fisik sing kalebu struktur fisik inggih punika pamilihan tembang kang pantes lan mentes. Kang nomor kalih, penganggone majas utawa gaya bahasa. Ingkang nomor tiga, dan kalau bu struktur fisik gitu nih kok penganggone wirono. Nah, dene struktur batin iku apa wae? Nggih menika setunggal tema, nomor kali sikape pengarang, nomor tiga pesan utawa amanah. Sebab setiap geguritan mesti ono amanah. Nah, anak-anak kelas kawan, engkang pinter-pinter, engkang soleh-soleh, engkang bagus lan ayu. Menika wau tentang geguritan. Sampun jelas sedaya? Nah, sama paham nggih. Nah, murid-muridku ingkang pinter-pinter, ayo kita dadosno tiyang Jawa ingkang sami jawani. Kita sedaya bisa urip-urip kabudayan Jawa. Salah siji nggih menika, nggih salah setunggale nggih menika sinau babagan geguritan iku iso muri-muri budaya Jawa. Nggih. Pesene Pak Guru, dadi wong Jawa kang jawani. Lan iso miturut miturut dumateng wong tuwa. Nah,
Terakhir, Pak Guru gadah Mbak Pipit mangan tahu karo jajan. Dadi murid kudu si sregep sinau lampu jajan. Cukup sematen pembelajaran pasinaonan basa Jawa geguritan ing dinten menika. Sinau ingkang sregep pecah-pecah nggih. Cukup sematen. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.